Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo para pemirsa podcasting kebanggaan para siswa semada. Balik malih bebarengan kalian kula Iqbal ing obrolan budaya. Podcast ingkang nyawang budaya kita kanthi lensa anak muda. Lan kula Aura ingkang mesti siap lan ngrembug topik kabudayan ingkang kekinian. Tetep gegayutan karo jiwanipun para Gen Z ingkang remen gaul tapi uga kepengen nguri-nguri warisan leluhur. Tema podcast dinten menika istimewa sangat awet kita bakal bongkar salah sawijining harta karun Indonesia yaiku batik ing era Gen Z. Awet batik punika boten namung kain nanging jati diri bangsa. Lan saiki dadi bagian saka gaya urip kita. Ya mesti, nanging ayo kita jujur. Kata para enom ing jaman samenika ingkang ngraosaken bilih batik punika boten estetik, boten drip, boten swag, utawa mung dienggo nalika acara resmi, tugas sekolah, lan wekdal wisuda. Padahal menawi wonten ing tangan para Gen Z kreatif, sedaya dados saged batik bisa dadi cool banget. Nah, pramila kita ngundang narasumber kalih ingkang sampun remen banget gabungake busana batik kalian gaya modern. Kajaba saka SMA kita piyambakan kula lan Naura uga kepengin banget sinau saka pengalamanipun mix and match outfit batik. Sumangga Mas Kelvin lan Mbak Nasila. Halo para pemirsa, matur nuwun sanget sampun dipun undang. Seneng banget bisa bareng-bareng ngobrol bab batik. Langsung kemawon, Mas Kelvin, kapan panjenengan sepisanan kepincut kalian batik? Apa amarga kakak nenek utawa justru nemoni gaya batik sing modern? Wah, saderengipun nalika SD menika sampun pirsa batik. Nanging dereng mangertos tegesinipun mengerti kain gambar-gambar. Titik balikipun nalika SMP wonten lomba fashion show batik antar kelas. Kula meh boten melu, nanging kanca meksa. Kita rancang outfit batik tulis motif parang dicampur karo jeans tone lan sneakers warna-warni. Sing percaya utawa mboten, kula lan tim entuk juara harapan. Dados wiwit wekdal punika, kula rumiyin percaya diri lan luwih ngopeni maneh nalika ngangge batik. Rasane kaya kita ngangkat identitas dadi aku. Wow, prestasi sing nyata banget ya niki. Leres sangat menika wujud wani nampilake budaya bangsa kanthi cara kita dewe-dewe. Menika Mbak Nasila kados pundi critanipun? Napa sama-sama lewat event atau justru saking keluarga? Kula malah wiwit remen nalika SMP lan justru dudu saka keluarga. Guru seni budaya kula mulang teknik batik jumbutan utawa taidi. Prosesipun nyenengake banget, kita celup, ikat, lan ndelok proses warna-warni ceria kaya pelangi. Wonten ing wekdal punika kula rumiyin mikir, lho, batik punika mboten mesti kuno lan kaku. Batik punika seni ingkang bebas, dinamis, lan saged kangge sedaya generasi. Kula wiwit koleksi batik-batik motif cilik lan warna cerah kanggo dadi scarf utawa headband. Wah, luar biasa banget ya. Jadi ketemu lewat eksperimen, sing keren banget. Sejarah lanjut kita bahas sejarah batik. Tapi santai mawon nggih. Supados langkung mangertos lan makin cinta, ayo kita nyarisake sekedhik sejarah batik. Tapi janji sing niki ora bosen nih kaya di sekolah. Mbak Naura, monggo dipunaturaken. Nggih, siap. Sejarah batik punika sakjane epic banget, kaya plot film. Neng zaman dinosaurus, oh boten, tapi sampun wonten wiwit zaman kerajaan Mataram lan Majapahit lho. Bayangno, ratusan tahun kepungkur. Status simbole rumiyin batik iku kangge kalangan bangsawan. Motif tertentu kaya parang barong mung boleh dienggo karo raja. Alat perang para seniman.
Batik tulis prosesipun suwe sangat, butuh ketelatenan tingkat dewa. Satu kain bisa makan minggu hingga bulan. Iki kalebet seni ingkang luhur banget. Nek dipikir-pikir, para leluhur kita ngangge kanting kuwi kaya pena ajaib. Saben garis wonten teges filosofi, wonten rasa sabar lan tekun. Malah pancen wonten rasa lan donga ing saben goresan malam panas kuwi. Iki bukan sekedar gambar. Batik punika kados cerita utawa diari visual ingkang dipun gambaraken ing kain. Saben motif nyariosaken nilai-nilai luhur urip, kawung tentang kasucian, truntum tentang cinta sing tumbuh meneh, mega mendung tentang kesabaran. Nah, kula remen sangat amargi batik iki berkembang ing sedaya tlatah Nusantara. Mboten namung Jawa mawon. Iki membuktikan Indonesia niku kaya banget. Leres banget. Wonten batik Papua kanthi motif cendrawasih sing warna-warni, batik Banyuwangi sing inspirasine saka alam, batik Sasirangan saking Kalimantan. Saben-saben gadah karakter lan serat cerita piyambak. Jadi batik iku bahasa universal bangsa kita. Nah, sakmenika ayo kita ndelok ya, lihat realitase. Batik saged dipungunakake kangge apa wae. Ora mung kanggo kondangan, batik uga iso dadi fashion streetwear, jaket batik, kaos oblong batik lan sak piturute. Nah, outfit kasual juga iso nganggo batik. Outfit kasual cukup nganggo batik polos bae, celana jeans lan sepatu kets. Nah, saiki kan usum konser Blackpink, konser Sheila on Seven, lan sak piturute. Nah, nganggo padu bataan batik tie-dye sing kaya Mbak Nazila wau lan karo rompi kulit, topi lan boots iku wis jos banget rek. Nek dienggo properti foto estetik uga iso. Latar belakangnya batik, nah iku iso digawe bingkai story Instagram. Nggih, leres banget. Wonten jaket bomber batik, hoodie batik, sepatu Vans motif batik, malah topi batik batik. Unik sangat lan ora ketemu nendi-nendi. Nilai plus iku kita dukung produk lokal. Influencer media sosial kanthi ingkang saiki promosi batik kanthi gaya kekinian. Bayangkan konten OOTD outfit of the day, batik saged trending nganggo tagar, batik swag, Gen Z bangga batik, batik itu cool, iki kekuatan generasi enom banget. Menika kegiatan kita sing sesungguhnya. Seni tradisional iku bisa mlebu panggung global, lumantar internet, TikTok, Instagram Reels. Kita sing dadi duta budayane. Nah, lanjut ning segmen berikutnya. Tantangan batik zaman saiki yaiku ngadepi stigma. Nah, sakmenika ayo nyarios jujur wae. Apa sih tantangannya paling gede kanggo ngenalake batik ke teman-teman sebaya? Nah, langsung aja Mbak Nasilari nggih. Tantangan sing tak delok iku sing siji persepsi kaku, wonten ingkang isih nganggep batik kuwi kain kanggo wong tuwa, formal lan bosane. Sing keloro lack of knowledge, kurang mangertos sejarah lan maknane dadine dianggap sekedar kain biasa. Sing ketelu harga, batik tulis asli regine lumayan awis, tapi iki wajar. Amarga prosesnya rumit lan butuh waktu sing suwi. Nanging ana solusine. Wonten batik cap utawa batik printing ingkang langkung, mirah lan tetep estetik. Iki dadi alternatif kangge para siswa. Sing penting nilainya padha. Cinta produk budaya kita. Kita uga bisa sewa atau tukar-menukar batik dengan rencang biar makin variatif. Nah, poin penting banget yaiku menawi generasi enom boten ngangge, lajeng sinten malih budaya saged sirna menawi namun dipun tinggal wonten museum. Tugas kita lah untuk menghidupkannya. Nah, matur nuwun sangat dumateng Mas Kelvin kalian Mbak Nazila
sampun marek lan maringi inspirasi cerita lan semangat kanggo nguri-nguri ugi batik. Sukses selalu nggih Mas Kelvin kalian Mbak Nazila. Nggih. Kagem para pamirsa sedaya, ayo kita tindak lanjut. Gunakna batik, gaulkan batik, uri-uri batik. Awit masa depan budaya iki salah sawijining warisan tak benda UNESCO. Sejatine wonten ing tangan kita sedaya para Gen Z. Sampun Sampun mekaten mekaten podcast obrolan budaya episode kalian. Tresno budaya, tresno batik, lan cinta Indonesia. Matur nuwun, dadah. Jumpa meneh ning episode salanjutnya. Aku bebas, gak apa-apa. Alhamdulillah.